Bismillahirrahmanirrahim. Yatiman hali yatim, la ada ora ono bapak iku maujud lahu kedue Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala umma lan ora ono ibu iku maujud. Terus Kanjeng Nabi menika termasuk yatim. Ketika kesehatan kandungan mereka sampun ditinggal kabudut ramanipun. Nalika Kanjeng Nabi tasih alir lajeng ditinggal kabudut ibu-ibu, terus yatim. Yatim niku nggih secara umum nggih lare yatim niku uripe nggih rada rekoso. Yatim luwih rekoso malih niku nek lare yatim dari keluarga sing boten gadah boten mampu. Wong yatim dari keluarga mampu mawon mereka tesih rekoso, rasa lara kok boten lara pripun. Di saat lari-lari yatim ini butuh kasih sayang dari orang tua. Mungkin salah satu atau jeneng kabudut cukup bapakipun kakak ibu. Jadi lari yatim butuh pendamping seorang bapak. Ning kranten bapak ning kompor kabudut paling boten iku lari yatim teng atiku ana kepengin utawa nakokno bapak. Misalnya wonten krasa malih niku kula riyin ngalami ning wayah napa nggih ngaji basa rampung. Ngaji basa teng pondok nek rampung kan terus lari pondok dijemput tiyang sepuh. Nek rampung enten kan nek pondok nek dimantuk kan boten patok piyambak dijemput tiyang sepuh. Ningali rencang-rencang lho dijemput tiyang sepuh. Kok boten dijemput tiyang sepuh, kula boten wonten iku nganti niku rasane krasa. Eling karo wong tuwa. Kula ngrasake, masyaallah. Saya setuju. Terus hari-hari tiyang sepuh dugi disambangi wis wonten boten ngaten. Terus datuhe wong tuwa, masyaallah. Kula rasane dadi kula lari yatim niku masyaallah sangat merasakan rekoso. Lan secara umum anak yatim niku rata-rata amit sewu nggih niki napa nggih rada nyoba kandhanane iki rada napa nggih rada angel. Rata-rata lari yatim wonten. Sebab biasane nek pun yatim niku napa melih kepal kalih mbah. Biasane keranten mbah nika sakake kare-kare yatim mau ajeng sakjarine dituruti. Janjane sae niat nyenengno lan marene wonten sisi negatifipun. Akhiripun lare kala wau terbiasa dituruti utawa terbiasa manja. Mula kadang kala najan to niku yatim nggih tetep kudu ampun saged sanjet dipun turuti. Maka dadosaken biasane terus manjane rada nemu. Yatim ku nek boten gadah masyaallah saestu. Nek saniki nggih amit sewu nggih sing nyaturi pun kathah kok. Jaman saniki tiyang-tiyang niku pun sami sadar. Lare yatim kanan kiri wonten tangga wonten sing yatim era kita boten dinten kala-kala nggih pun dipeni lare yatim. Nek jaman biyen jaman desa-desa iku jarang setahun pisan awal jarang kok. Nggih jaman kula
Zaman kuno iku setahun pisan nyantuni lare yatim niku mawon jajan. Saniki kan insyaallah pen setahun pisan ra ketak pendak suro. Tapi nggih ampun pendak suro. Masa nyantuni lare yatim kok pendak suro tok. Wong lare yatim ku jajane nggih boten suro tok. Lemah nggih boten suro tok. Namung suro sarang-sarang kalau sanampune mula tak dalang tak wiwiti jadi hanya memberikan contoh. Pengen berbagi niki alhamdulillah berjalan 3 bulan 4 bulan sekali santunan iki masih kreatif saja nih. Syawal iki ngepasi santunan wis mugi-mugi mawon wonten danane pinjam barokah istiqomah. Boten niat kathah rokok. Boten niat napa boten niat kula namung kepengin berbagi kalih lare yatim lan duafa. Ben padha-padha melu seneng najan toh sing dipun paringaken boten kathah. Setidaknya sabotenipun rumangsa napa lare-lare sing nabi iki rumangsa seneng kadang kan lare niku boten kathah kedhipun. Disangoni niku mun sewenenge boten kanten lare kita butuh es krim napa niku mun senenge boten kanten. Wis niate nyenengno lare-lare yatim. Kula pinjam syawal insyaallah kula paringaken syawal akhir. Awal akhir kula paringake ini wong telu beri rezeki monggo sareng-sareng ngrawuh dhateng area fa'allama mongko mulang ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sapa Allah taala Allah subhanahu wa taala jami'an mahasinil akhlaqi ing sakabehane bagus-baguse akhlak. Ajeng Allah taala piyambak ingkang mulang ingkang mendidik akhlakipun Kanjeng Nabi. Nyuwun sewu nggih lare-lare zaman jenengan kali zaman sakmenika niku pun benten. Zaman alit kula, zaman napa mrih zaman alite jenengan, awit sewu sanget. Cah cilik-cilik do delikan lanang wedok campur dadi siji mboten dadek. Awit sewu sanget sakniki estu. Cah cilik-cilik awit sewu do ciblon teng kali, do ciblon teng kali. Kula ngrasake, kula menangi. Cah cilik-cilik awit sewu nggih lanang wedok ciblon teng kali dadi siji mboten dadek jaman riyen. Mboten mudeng jajal. Jajal cah cilik sakniki SD SMP warna dadi siji delik-delikan rabar. Nggih. Niki perhatosan sanget niki. Amin sewu nggih. Niki kedah dipun perhatos saged. Lare kula jenengan, tek putu kula jenengan iki kudu dididik tenan dipun awasi seksa estu. Kula kadang prihatin, amin sewu sanget nggih. Kula kadang prihatin. Janjane wayah magrib nggih, badhe magrib niku jaman riyen tak mesti kumpul teng musala. Kumpul teng musala, kumpul teng langgar, do nderengan ngaji. Saniki kumpul dadi siji, ning gak ning musala, gak ning langgar. Ning pinggir dalan perapatan ning pertoron cekelan HP. Jarine mabar, ngertos mabar. Main bareng. Pun zamane ngeten kula jenengan dados tiyang sepuh, aja amet sewu nggih. Kula mboten menging niku HP-ne jenengan piyambak, jenengan tukokno dhewe nggih duwite piyambak. Ning anak niki kudu jenengan awasi kan mboten ngertos. Ketika kumpul bareng niki, piyambake buka napa kan mboten ngertos. Lare-lare pirsani napa kan mboten ngertos.
Dan ini amat sewu sangat yang sepuh jarang perhatian teng mriki. Jangan betul kertas teng HP iki metu napa malah betul kertas jangan sepuh-sepuh. Dibodoni putune jarine main bareng ternyata mbok delok sing ora. Niki jenengan kudu amat sewu nggih. Sedaya mawon lah sedaya masyarakat monggo putra-putrane dipun awasi saestu pun nek pun kadung kula nggih jenengan nggih melu susah. Kula pun bolak-balik tapi mboten tiyang mriki do curhat kali kula. Curhat saestu nggih masalah HP niku. Siji efek teng kejiwaan psikis anak, kejiwaan anak. Jog ono HP amit sewu. Bocah niki kejiwaan ini terkadang luwih cepet dewasa ketimbang cambiyen. Amit sewu cambiyen SD, ora-ora jenenge pacaran dari ngertos. Saniki jajalan. Mergo HP. Zaman biyen nggih amit sewu. Cah cilik-cilik dereng mudeng ngoten niku saniki padha bahaya. Dereng efek kesehatan lho iki. Niki fakta. Kula gadah rencang. Dadi mbake rencang kula gadah lare jalan masih alit menawi SD, seumuran SD. Mbake rencang kula gadahi lare jalan sekitar SD. Kerang terlalu sering main HP, amit sewu. Kados kene saraf